Semoga sesarengan hari kali jumangkaipun medal sang mapak sang prajurit Tronggo Rukun Sari pambuka atur panembah marang Gusti. Ayo monggo. Kadya para siswa jagat kadya lumang paing merak kang kesipir kang jumangkai sang waruk waskita jagat awulan wasana kene ayo lu sulanger kadya glegah bapak rume anggondo rasa Komledang soro kamaran gongso anaka anak kak madya swaraning jumudal sang prajurit warok waskita jagat awulan kamaran warok sang laku
ngawang itu batuk bandira batullah madya sang laku lakuning sang kakak bidok so bareng ana wong sarta lemah sang sarta kewan balak ana sang jemudele ora kang gedhe ya kuwi kang aran lagu-lagune sang warok Joko pikan joko putih karep kang urip ing kadya lapun ning dening Dewa Bathara sang laku bebasan kadya sang mapak sang Trangga rukun sari ayo ngono oh ya yo oh ya
nuwun mugia tansah kasugengan jiwa kasarila kula panjenengan sang Dewa-dewa panjenenganipun para pepunden sesepuh minesepuh ingkang pangastuti dhumateng pepayanganing kautan ingkang pantes pinuti anggenipun kula saos jajaran sapangudum mugi anggenipun danuwun berkah dening ingkang kersa saking bumi ugi ingkang berkah saking Gusti Kang dumadi ugi anggenipun atur tata secaci tansah tinapio ugi anggenipun pagelaran agung Jarana Trangga Rukun Sari ingkang dipun padhekani dening Bapak Dawir Dipurwirya tansah pekara lumampahipun sagata kinabel teguh slamet rahayu Dodon dhumateng rekan dangkinasih ingkang ningali pagelaran agung seni jaranan Trangga Rukun Sari ingkang dipun padhekani dening Bapak Dawir Dipurwirya menika ambengan sak prokanti sak pangudum taun dadaran dening sedaya kaki dayak nyai dayak kaki amuk nyai amuk ingkang katon ingkang boten katon ingkang krimat ingkang boten krimat anggenipun kula taos dadaran wonten pepunden ingkang katon ingkang boten katon ingkang madhepok wonten Tawarjo mriki khususipun mugi tansah tinampi anggenipun kula taos dadaran sageta tinampi marang Gusti tinampi sedaya dayang wonten kiblat papat liwa pancur ing bumi ingkang wonten dusun mriki wontenipun pisang ayu kaya saged dening Mbok Pertiwi Sami wonten katalem nuwun dening kaki Bagenda lagi kaki Bagenda Kilir kaki Bagenda Kilir kang ento daratan ugi kaki Bagenda Kilir sapangudum kang ento toya ugi anggenipun kula pendhet banyu sak siwuk kekayonan sak ceklek ron sak suwe boten katalem Gusti Allah kang tansah paring ana pangapura kula sak kanca rencan seni jaranan Trangga Rukun Sari mugi-mugi tansah ayem tentrem boten wonten araru beda punapa Desa paling kula nuwun atur dhumateng sedaya ingkang hadir wonten mriki sedayanipun para wonten ing dinten kalih pekanan basa sasi taun windu buku jabuk ugu naga dina ingkang sampun bawah wonten ing dinten punika wonten ing wulan punika wonten ing taun punika sageta anggenipun pagelaran agung ingkang madhepok wonten mriki sageta amargi perkara lumampah ingkang dawa lumampah kembang Wijaya Kusuma perkara sak jodoh kiwa kelawan teken tansah Gusti welas asih sinten kang delok sampeyan kemeraya kang delok sampeyan kemeraya ugi para bakul kula dongake sedaya tansah pinaringa sumanta ajiku Semar Putih Semar Ireng ingkang manggon sak pangudepe wonten bakul sedaya kemawon tansah pinaringa kelarisan laris dagangane lariso samudayane keselamatan tansah hajaku rezeki sreten lan sedalune wontenipun bujang kuat angkohaken pagelaran agung khususipun Trangga Rukun Sari kang sampun katimbalan wonten griyanipun wonten griyanipun Bapak Setyo Budi ugi dalah Liang Wahyuni kanthi kajatipun tasakuran Muhammad Niko Wahyu Setiawan ingkang madhepok wonten Tambakrejo Kledang Bangsi Bangstri Klegok Blitar mugi sak piparipun hamake ingkang gadahi kaperlu Pak Bambang sak keluarga pinano rezeki kang klinuhe oleh ingkang sampun dumawa sak lebote griya ugi sak jawene griya sak sobo parane Pak Bambang sak keluarga tansah pinaringa boten ngantos sampar sanduk kala-kala kang sampun dumawa sak lebeting
samudayaning gokarboning Pak Babang sak keluarga. Mugi-mugi Gusti Kang Dumadi tansah ajangkut anggenjong lakuning sak keluarga ayem tentrem boten enten araru gitu punapa-punapa. Boten kana talupen sumuga seserahan hamba kita junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sak garwa putranipun Umar Sayyidina Ali ingkang dipun suwun sapanipun sabetinipun mugi-mugi sageta lumaber tansah anjangkung samudayane jaranan Rangga Rukun Sari kang dipun bandingani dening Bapak Dawir Dimarwirya ugi ingkang hakadaka perlu Bapak Bambang Setyo Budi dalah Ibu Lian Wahyuni sageta ayam tentrem boten enten aral rubida punapa-punapa. Laksa kadya bapak ing ayuning bawana wong wilahing sekaring bawana langgeng langgeng kekarepanipun langgeng mugi samudayaning tansah rahayu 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 kang pinanggih pus. Atur pambuka padha-padha dening para kaki danyang ugi Kang Dumadi tansah kinabul tetep pinanggih rahayu Sang Rangga Rukun Sari.
Yo warok-warok. Iki kau sampun rumah saya mriku atur pambuka dan nuwun dening para kaki dayang ingkang kersa wonten desa mriki. Ugi nuwun dening para Gusti Kang Dumadi pagelaran ing dalu hamangke saged ayem tentrem tinebih sekelolan belanipun nggih. Nggih kula dongake penontone kula dongake seger waras sedaya. Sing tetanduran bapak-bapake tak dongake ijo royo-royo. Sing rung payu rabi, sing brawan ndang oleh Joko. Sin rondo ndang oleh duda, sin tuwek-tuwek sing